Wa yasalunaka ma yunfikun qulil afwa kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe takok apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yasalunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad ma yunfikun apa yunfikuna infak sapa akeh ema kudu sema iku pira kudu dekadere ma yunfikun. Kowe ngucap wasira Muhammad anfiku infak wasira kabeh alafa ing kelebihan ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring wa tudai sertane nyanyakno sira kabeh anfusak wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa lan akirno wa dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku niku al afu luwian apa maknane nyepuro repotnya santri dadi santri rata-rata muni pas-pasan. Ulo niku ngetes, rata-rata santri nate ngaji. Tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat wasajaru sudan. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin wa tazawwatu fa inna khairu zati taqwa. Berarti artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal apa? Bintang kan? Nah, mana nih bintang lucu ning ngene. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna najmu tewet apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu begini, warna najmu tewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola gumunan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa, yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna najmu utawi malah sakola gumunan nabat wasajaru lanwet itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi inna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahum iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa enggak terminologinya sudah punya bahasa bagune. Paham ya? Jadi katus wan najmu wasyajaru yasjudan artinya apa? Nggih, wit sing ora tanpa batang. Dadi kados wingi sering kita dalil. Fa inna khairaz zati taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus kabeh. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem tambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Kapan tinggalin surat Rahman itu sebetulnya itu likur. Nah, kalau boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Menjadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim tadi. Ngaji dukun ya kau lagi kita dukun jenenge mirip aku. Napa macam mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya napa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lahu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang itu. Dawet ya kayak kelopo barang itu jenis saja. Jadi orang Arab nak menikah kelopo saja. Nak menikah kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ini segala. Dan justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya saluna kama dain fikun kulil amba. Lalakum nomno sira kabeh tatafakaruna iso mikir sira kabeh. Iso mikir fi amri dunya ing dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung ngalap sira kabeh bila aslahi lan sing luwih maslahat takum kedhi sira kabeh fi ima ing dalam amri dunya wal akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus yulku nagu nomor talakau nagu ni lagi ya yalkau nagu kang podo ketemu sopo sahabat ikma minal haras sangi sumpek bisa dihimang urusan yatama fa'in wa kalu mongko nalikani masrano sopo sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sopo yatama kok wa kalu terus fatwa alif kaf fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi wasona ulagum tu aman wahdagum terus faharajun mongko iku repot faharajun mongko iku repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila kemarin yatama iku khairun wa apik. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku wong alim. Sampeyan wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sak wulan. Iki nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Kultuse berlebihan salam tempel akeh dibejot. Nang swarga tenan muga. Tapi tetep apik di Bang Markai tetep apik kiai toreko. Tetap apa gitu, timbang kelola begitu. Tapi ngalim gula, ini mereka rapat ngalim hukum dia temkromo. Ini kan pun global ini istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh itu tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia yang paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima, kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata deh, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mendingin, lah nak ngenteni luwe agak sudah kok. Masalahnya itu loh. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulanya Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jahat. Artinya rondo itu jahat, itu era kafir. Nak ra perang malah rano rondo, rano sing lanang bisa ndak kafir. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal, dihabiskan semua.
Jadi misalnya kita ini semua perang tinggal bojo, kemungkinannya kita mati bojo rondo aja apa iso dirabi Rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman itu loh, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total kan. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri mbek perang bajuan. Iki misale ning poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat nganggo logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen yo santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sedo jirin aku lan udah kok Cina nyen saiki ora usah dikampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaan kuwi ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saiki menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Padhe riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih rumah iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu malahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluk dhuwit. Lah nek biaya iku bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang buat ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya tadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh mudakhalah artine saling akrab, saling masuk rumah. Iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama. Tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tak arah nang ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Farum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulur fiddin. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Nah untung di karena untung-untungan niat mergawe wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih saking wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romantis, contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim juga, nak mek dunyane ini dosa. Ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Kamu sobat. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu madzhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya berbingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Kok ngene tadi kowe takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A seneng ada proposal yang pejabat. Gak ada sisi tok seneng ada jubung suka. Sisi tok jalur bis terus gak melok-melok. Itu tetap keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Gak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Gue ra jadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas, tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bangun. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nak dunyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nak disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo Manto. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue foto resmi 1 juta, 3 pengurus, 3 foto dia ya emang. Kalau dia ada orang kerja, jujur ya gitu. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah paham urusan ilmiah. Semoga aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf nih foto ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ya GR. Putarannya foto terus aku ya tanpa kiai foto bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa. Dari gak mukhalato itu tidak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab wa wa ya alamul mufsida minal sleh. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu wa hakafina sik dosa iku seneng atimu gak enak. Ngap ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 1 sing pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik, dia diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele upiro diukur-ukur dhewe. Rata-rata. Enggak contoh paling gampang itu ngoten podo. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirwan tuh. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun sukana pondok, sukana kula, terserah kula mungkin nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe sak juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun hati. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampeyan nek niat timbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku. Kemungkinane nggih ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampai rumah lumayan, misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan, mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali, tapi ramah sama sekali, itu terus no pikiran itu. Lagi saya kenakalan tuh Sufi, jadi gak melak-melak blas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurusan. Dia udah terus no, tapi sama nih ramal-amalan, amal blas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngoten, gue suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan gue yo bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa kesini? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho apa? Lho iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula ban. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi yang perlu kuwatir kecoba memang gak kecoba blas. Ana ta
Tapi gue ya ora apa? Blas, ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil, kowe adil kabeh. Lah kecoba gitu kowe. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau hampir gak sirik di suara gue enak, surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah cahaya yatim sepundi. Nak kalau rumah kalau wedi mangan dunyane, nak kalau beno ya kesio. Balik kiai mau mulang santri, alasannya nanti santri ngene. Ini ora mulang blas. Tapi ketika mulang di ngoten niku potensi ini sami mawon. Sebenarnya ketika kiai misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo mantu kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang ke pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok. Ora muni go kiai, ora muni go pondok. Sampeyan nyumbang. Gak jupuk kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini gawe tamu tok. Ambil gue kroni ini bener dia lu kayak gitu termasuk ketugalan cahaya temperasi tak cara pakai cara usul pakai kias ini kan enggak kias ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar gue gustur apa gue adunin cara istiadat bener dia mesti takoi bodoh jelas ya nak takoi kayak nakal mau niat sufi kalau pada akhirnya nakal mau niat sufi tapi nakal mau Pak Haji, ampun muni go pondok Haji. Muni jeku. Mungkin kula terserah kagek apa? Pondok. Niate kan apik, jelas. Itu jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio sampean narik Bapak Ambiro ya dibagi 1 juta. 1 juta terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai kalian saged Pak. Ora, gitu. Terus selebihnya itu saya kan ini ngajeng di pondok bareng. Lho nek niku jelas, tartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Bareng kan nate ngaten iki lho. Oh nggih malah enak nang bari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan ke pondok wis Mas. Enggak ke pondok. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoknya ngerti kan panjenengan enggak. Iya. Lah itu sih lho nek karep karep nempel mau 1.000 jelas kok ini iki sing 100 juta di pondok, aman mikirin. Stay tunggu, itu hari pondok tangan akan mutu 2 juta, bukan kiri kita bulan. Juga ngitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kok kiai saya kan, untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Tarik bulan ada ini mengukur wawa itu kebutuhan itu. Aku gak pantas agak nembak BMW semua. Wah akhirnya diagar. Mulai lagi dijaga, subang tuh kayak bodoh itu payah lagi ini mobil apa? Diagar dewi. Itu barang tak juga. Tapi mulai dari pangeran, ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nak wis ngono iku urusane Allah ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilatnya, ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat sampe napa sama-sama mukhalato. Kalau pondok kan bahasa mukhalato, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu. Gitu. Entah mana hitung dewa, nak 1 juta pantas sampean juga piro? Aku harus kiai pengalaman nih. Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu wedi,
Ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu gede. Sembos, oke, wawo, ya lamun kita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu tidak iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sobat? Jadi bukan sakit, jadi sirat ayat jimat itu tidak iso, menjadi ayatul ahkam, jadi ngerubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, sobat ini kan tetap kadung ruwet kan? Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun istihad. Walau saat mau kerso sapa apa lah, anak tak mikini gawe angel sapa wa kumi sira kabeh. Ladu ya ku alikum. Isi geru peksirat apa alaikum ada sirabe bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna buhasatun ya wa azizun. Waktu balik ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang sampai kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah nggih. Dadi kok Ahmadun nyeritani kok sira ngaji critani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur teng tarikh. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidon am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaybar ke Fatab. Jadi kalau sepurane Kang Romanto, kabeh Mustafa Kang, ini terlanjur ngaji ilmiah, kalau jadi tahu, jadi itu salah paham. Jadi kalau rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya, diobras. Ya tanah Khaybar be Fatak mak kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaybar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakun lil muslimin, sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngekei kiai, cek bahak di soko sing kapasitas juta sing ora diterangno kaya Romanto wis dolen terang. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantuti sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, iku wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya, andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, sehingga itu akal-akal kiai Dorawan nerangno Fatimah Mbak Isa. Itu kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaybar ke Fatimah. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar li maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai rian Kang Fatin, masalah-masalah istihadiah itu riskan. Itu menang tenan Fatimah, nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan.
Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Panen repot. Sampeyan jujur saya ingat wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ning desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU kaya waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ane berak nek sampeyan. Apa iki? Ya, rata ora wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya akhir. Termasuk iso mikir mau nak rumah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerajaan, sitok melwati ning hukum, sitok ning Pandanaran, ning kode keramatnya tembi santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung jebule ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artine apa? Kudu dipikir, maslahate piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahate muslimin. Benih khilaf aden mulai niku Mas Bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar anti dzurriyyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah uang paling digedhe Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wes masyhur sampean delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras itu teng tau teng dene ayatul miras itu teng Bukhari diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Nah, bi rasaha min Abi Bakrin ini ku tanah Khaibar ambek Fadah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki iri wow. Saya ini kasus kiai dikei duit pejabat atau dikei sing gede orang mantau iki. Aja sing 200 sing gede-gede. Sing tiange ngoten niku tok. Misale yai niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini itu. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, meskipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cumurian pun nenten karo mantan masalah-masalah itu. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget musuh ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, jadi mental, dianggap takdir. Lain Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran jadi gak iso sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik ada tukarannya tetep apik jadi ra iso kowe misale pepe tukaran anut tali mbek Muawiyah kan betul saged sampean tukaran jare nerusno sahabat termasuk surah sahabat tukaran betul saged ta sesuai ngene sampean dikira kok ono Rasulullah iku Lana kiai medit, ya menurut menurut sunnah medit kok kiai ini. Lana kiai duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kau lu sahabi lesab hujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sangat kuatir yang jadi kaidah. Kau lu sahabi lesab hujatin. Dewi sahabat itu raiso jadi hujat. Buku kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya orang hormati ye. Goyek itu tukang jauh duit pikiran.
Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujan-hujan be kalau sahabi. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kapan anut salat ya ape. Anut sahabat terus Quran ya ape. Anut tukarane ojo. Dadi intinya kok akhirnya urip ku begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape. Anut ngile. Ape ora. Dadi nek gak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulus sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangkihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mukminatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Luwe apik wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kowe di jamaliha wa maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwiril kitabiyat kan saliyane kafir kitabiyat fi ayatul musnad minal ladzina utul kitab. Wala tungki khulana jone kahno sira kabeh al musyrikin wong musyrik hatta yumin. Wala abdun tine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi wa istiya. Terus tentang hati-hati sohain ini kalau cerita saya sohain dan tadi wanita saya mau itu zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita aku ketemu Nabi Adam dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dan dengan Nabi Muhammad tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu kok sakit kasih Nabi Musa itu jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain artinya benar akal-akalan hati sohain mulai jamin sohain Nabi Adam juga ya Adam jadi Nabi Musa itu butuh cerdas ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Tapi bisa cerdas. Dene dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam ngaku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa kok ono kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantawe polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep wae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi sing dirai pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia pahal khotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong rasi gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misalnya roh kitab iki, enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus ya aja ngono ngono. Padahal digawe kitab kok gedinggo. Mobil digawe gedinggo. Rohe sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malah. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian marat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Dan Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang njuk, baru dipateni kelompok sing lacut. Patah tiang pasroan kerja bakti maksudnya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing lacut. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing layar ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon nggih suwe ora ana apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali.
mati neng tentara nih Muawiyah di tangan tentara nih Muawiyah. Sahabat itu cerita itu nih, waduh karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar, semata ini Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Ini benar beda Nabi. Ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Yang Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 itu karena anak umat Kiai itu sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi anna fi'ati haqqun wa fi'ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limaga. Kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Nggih katibu Rasulillah. Jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya IP. IP barang Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan. Jadi ya IP ya ikut dulu. Jadi Muawiyah pinter kan, Pak? Jadi siapa sing mateni kelompok kutok ya gara-gara kowe perang-perang lu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang kena mati, artinya dia mungkin terus anut aku apa ana perang ora mati. Jadi wah ada yang ngalah. Tapi dasar Ali terus Ali nggak ngendikan itu. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nah logika itu nggo Rasulullah mateni Hamzah. Hamzah mati ya mergo Rasulullah nggih betul. Jadi nak logika melu nggo Rasulullah mateni sinten? Hamzah. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nah aku tak kok kowe nggo Rasulullah mateni apa? Hamzah. Mau ya menengah. Iku akhirnya masa istiadat itu rubah. Artinya rubah dia setengah bener Pak Miyam. Gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah materi sinten? Hamzah. Mulane sampe saiki nek bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertuamu. Lah mugo aku ora iso napa kelilan adek anak suka gak kelaparan. Gak logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Dene ra mangan tok lera arek sugih. Masih tetep bojoku aku kene lan, arek sugih tetep mangan. Seneng apa? Kalau dikonco carane mikir. Sesat tapi bener e padahal sesat. Saleh sinten nak bojomu kelaparan saleh apa, Bu? Saleh sampean. Wah, ber kekuatan kita. Ora aku bener kancaku. Enggak, bener kan jago. Mau merabi-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lah yo untuk ngono hukum, cara hukum itu nyuruh. Ada orang hukum kan jelas, wong lanang nanggung wong itu. Tapi nak nuruti logika ngono ya Armanto, bojomu melarat ora mesti salah sampe ya. Mbok urut-urut masih. Oh, gara-gara bapaknya melarat sekali. Mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten diet berarti ya sinten? Nabi Musa sampai Nabi Adam ngurus debatnya Muawiyah sampai Ali ke Kewadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kata Gus Dur, model stok Kiai Kotok. Dia wonten mah. Ngatu gare wonten Kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template kan akan mungkin ngemel teng terminal tinggal lembar. Itu masalah itu. Artinya yang tengah Armanto dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki. Mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo ya konyo pede repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah sing paling repot. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu, ini urusannya pangeran. Wah ya alam musida bina muslim. Sebenarnya itu pangeran, itu gak iso diistihati pun rupet. Walau ajabatkum, malah tengkul musyrikin hatta yu'minu, walau abdu mu'minun khairu musyrik walau ajabakum. Ulai kaya itu ilan nar, mereka itu ngajak ning neraka. Wa mau yatu ilal jannati wal maghfirati. Toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah. Wa yubayyinu ayati lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lan rang sapa wong ayat Allah lin-nasi la'allahum yatafakkarun.